Gending dalam keluar terangan kata-kata marga sapa nggih kata-kata panjenengan luar biasa Bapak Saipin yang wonten dalam juru amat mendengarkan Ki Mas Adi Kedung Lele amat penonton Mas Adi Kedung Lele pikirku pusing kleret ireng tak sawang tambah manise matoe ibu bunga yen lakon nyanding slirani yen si poda ndutut hati kepranan ramana hatiku tan soyo dodlah tak senanani sun pikat nuti bendo Ku
bakal lali. Ya ora bakal lali lho nak. Ya Dik. Kepok kae kebak trita tengah wangi jati jagat rina Tetep sakjroning ati Detan luntur saya menang hati Aku kowe dadi karo mereka ning gubuk asmara oh iya ya iya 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 banyu milik kanoti bendung jajak kuno satengahing dadah sing manis bocah kae dhewe pedate tali kenati sambung pedate tresno katone mata oh iya ya iya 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 sing sayo sing rukun kadang seneng ra kenati larang asal lali kawanci panen oh iya ya iya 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 menyang jeneng kabungin singun lemah genang sing sayo sing rukun yen ora sambang kirima ingon nek ora seneng apa mas dine manuk abnek kok nyucuk yu yu iwak lele padha mati mbak aja melerok wong ayu mundak-mundak tim dasar nyotong ora kamu ati merusak tinggal dandakno dandakno akalmu waton yo Pantan goyap rukun rukun sakon luwak